nyong sih wis mel-mel mau us ki wong dapure ora men biasane ngrayawene tuli humel-humel mendon ya wah ki wong yen seger-seger ya sing ana banyune sing pedes kok kepiar mau dadi orang ngantuk mergo kepedesen ning anggar pedes e wis mari gari ngantuk mani lah biasa ki bocah lah hi cici lah nyatam ya kowe karepmu ngono ora ngono. Wong kang bawur diaru-arui yen dadi sih yo dadi sih temenan kelingan gemien nyong nang opo kang gareng nyong gemien ku terus kanggo kang Sokaraja iki bareng kowe kang gareng bareng sapa bareng karo kang bawur kanggo nang Sokaraja meneh rek. Ya kalingan rika pura wong Sokaraja ngigir ngendi wong Sokaraja nu sering banget kemien kae lah kae ngon sing bakuli wak sapi kae oh yang ngerti kae kemen tuli wong kemen urumangsan motor dapat kerumde motor ngerbali nunggange bis esuk-esuk anane bisa bis narak jenengane ya narak ya nunggang tadi metuk kan buntu tadi terus jurusan Cilacap iya nyong melebuk nang ngebis Rika menganu bisa nara menganu sesek Rika munggahin nang duwur bis nara tadi gemen anak anda nang buri menek paling anda paling duwur nang kana tuh di anak lah nang kana lah wong gue nang jero pirang-pirang bakul bakul dagangan ini pada nang duwur kan nang duwur ngebis sing nang durik kamagane bakul gue dilalanu kenal lambinyong mingin baru bakulnya kenal lambinyong pun jadi bakulnya gotak mas gareng kula ngisik ngebis bareng mas gareng lah kula kayak jalan kelangan apa sih yuk lagi buatan sepira kelangan tahu anu tahu kepripura tahu kula dagangan kula suka ken ngundur mereka bisnara yang duwur ngenanda ayo gue iya lanyong yang batin lah si nyolong tahu mesti kang bawor lanu kepripun ini kula ngibati mas gare lebatine tahu kula tak hilang sedoso ning teng tenong kok dadi wonten jenang karo ketang. Lajungnya batin lah jekang bawur kenangi joli jenang karo ketan di joli tahu lah garing apa susah buka-buka kebati lagi garing lah cici juga kudu bukaki jangan ngomong barang nyatar lah anu pengalaman lah timbangannya si kowe nang apa sih nyong iku si urapati dosa nemen daripada kowe dosane kowe gemenang germel bumarung mesti kowe soldo mesti kowe soldo siapa sol kowe lima do kowe siji mangan mendon lima ngomong siji kowe kowe lu kutilnya gemian lah mesti kaya seorang zaman ya kaya dosa kowe jenengannya kok ngarga ikuti warungnya bangkrut dela-dela sih ngomongnya udah warai marai siapa sih marai anu almarhum ya kayak gue man mendon telu ngomong siji biasa kita ngerasa nyaturi suargi kan orang perkara gue lah anu agin dong gareng bawor meneng truk hiii ndoro jano kok ora kerso ngendiko den nuwun sewu guys den kulo matur dateng sampean den nek sampean ora gelem ngendika kulo matur.
di kasatang ilang lintang, ilang lintang pumosa kapakang mongko sando. Gedreng dateng kula ngiden kok sampeyan mboten kersa ngendika lae Kakang Budrono iya ora perkara ku gedhing kalawan kowe Kakang nang sepiro panalangsaku Kakang Murugagi Kang Mas Werpudoro kok ora bisa mari niku monggo kula atur tindak ngilen kemawon lurus prapasipun mung tak sak ngandhaping giri jamur dipo gundel cawang buntute ada juna popo pendito ninde pucuk-pucuk tak koleti kawit wingi anggonku koleti jeneng sira ora ketemu kok malah ketemu nang kene lole popo pendito matur iki kula wonten wigatos ingkang kados pundi Musi Werpudoro anggone nandang raga kuwi mau nuputing tinamban. Jebul kamasmu kuwi diteluh. Ana setan-setan jenengane setan Srenggini kuwi sing neluh kamasmu. Angger kowe bisa mateni setan Srenggini wis pasti marine si Werpudoro. Wonten pundi papan panggen? Kae kulon prapase kae kulon bombong banget alah nyong bombong banget nyong bombong banget alah nyong bombong banget alah nyong bombong banget jujur Janoko tek politiki Srenggin cuci otake tandinge Janaka karo sing embus ning mending mati kabeh mongso bae
Apa ya iki sing jenengane setan Janoko? Kowe sapa? Aku. Aku sapa? Aku Srengini. Lah ya iki setan sing jane setan. Janoko perang tandring karo kaewong jenengane Srengeni krungu saka kaduan. Lah kok wujud lan solae kaya Ndara Antasena. Aja-aja iki mung pengaruh Pendhita Durna. Sebab lah kaya ana Pendhita Durnane. Sing tak kawatiri kuwi mbok nganti mengaruhi Ndara Janoko tur mengaruhi Srengeni kae. Perang tanda, wah ciloko. Bilain nak kau ini. Ah kalau londrek becik-becik dereki, jajal tak tinggi ke, tak cedaan ni kau yang ngopo sing sebenernya sering gini ki sopo jajal. Iki tunggal ora trima apa? Eh? Sing siji setane bagus. Baguse ora jamak. Lah iki sing siji kok setane elek ora garu-garuan. Kowe ora trima. Tunggalmu setan sing bagus ketak ajar, eh? Ora trima seteng santri. Ayo santri iki Srengeni. Iki lho Srengeni. Sing setan mriku napa mriku? Lho, kok mriku lah ya kono. Sengarani mriko setan niku sinten? Lah yo aku. Sebab sampean ngerti nek niku setan. Lah wong aku dituduhake kok sinuduhaken eyangku dhewe. Eyang sinten? Eyang Pendhita Durna. Eyang Pendhita Durna. Yo. Eyang Pendhita Durna niku ngendika napa? Marahi napa dhateng sampean? Wong tuaku bisa mari anggone nandang rogo. Ning yen aku bisa mateni setan sing jenenge setan Janoko. Kaya niku. Iya.
wong tua sampean niku sinten? Wong tua aku jenengane Werkudara. Loh. Sampean putrane Ndara Werkudara. Aku putrane Werkudara. Mulane aku nesu, mulane aku jengkel setan Janaka kula patih. Mengke riyen ketiwasan ketiwasan iki alahe Ndara. Sampeyan Ndara Srenggini naminipun? Aku Srenggini, kowe sapa? Kula Petro. Petro, kowe kok nangis? Kowe setan bet. Kula sanes setan. Lho, utus setan kowe apa? Kula tiyang biasa. Kula niki penokawan. Kula niki penokawan penokawane Kang Rama sampeyan Ndara Werkudara. Lho. Kowe penokawane Rama Werkudara. Nggih. Lah kae niku nggih sanes setan. Lho tuku setan sapa kae? Niku Ndara Janaka niku. Lah ya kuwi. Sing jenenge Janaka kuwi mungbing eyang Turna kuwi setan. Wujude bagus, lah kae bagus jenenge Janaka lha iki setan Janaka. Estu niku setan, asane setan niku. Sampeyan nggih sanes setan. Ndara Janaka nggih sanes setan, kang moko Ndara Janaka niku malah ngerayu Rama panjenengan. Tenane Petruk, nggih estu. Ala cekku ampun gugu. Niki ampun gugu omongen iki. Panjenengan niku sinten? Aku Srenggini, kowe sapa? Kula Nalagareng. Mangke niki disebut-sebut sinten? Putrane sinten? Aku putrane Rama Werkudara. Ana putrane Rama Werkudara nang genane iku. Nek perkara bangsane setan-setanan ampun gugu tiang niki sok ngelombok niki anu setan temenan. Lah ya bener bener kowe sapa miki jenengmu? Kula Gareng. Gareng nggih dadi kae setlang nggih kurang lebih niki mbah kuwi ngandel patenane setan kae. Alah kiye kok gawe perkara iki kok. Kowe gawe-gawe kowe kan. Dosa kowe kan, mlebu neraka kowe. Lah wong Ndara Srenggini iki putrane Ndara Werkudara. Lah kok malah iki tepisan nemen-nemen mung diobor-obori. Tah, mbuh ora urus. Janaka bae kok gumuntem alah kae wong. Ndara mungkin yen. Tegel kula mboten mentala. Ala iya. Petruk kowe kok nangis kepriye, Truk? Niku ampun diantem nggih ten niku paman sampean, niku paman sampean, paman sampean jenengane Ndara Janaka nggih Ndara Arjuna niku. Lho. Jare setan. Lah setan-setan, aku gugoni Durna panjenengan ala. Gugoni Durna sing kepripun sampean? Temenan. Nek sampean ngaku temenan putrane Ndara Werkudara, sampean iku kudu ngajeni. Senajan panjenengan iku luwih sekti tinimbang Ndara Janaka, nek sampean iku kudu ngajeni mergo niku paman sampean. Estu dan sanes setan sanes. Alah, aja ngandel karo wong kaya gue. Wong kaya gue digogo. Niki nek sampean kang ngomah wis genah mantepnya wijik, nggih kaya niku. Senengane ana wong tembung antep ing dekat kan dalem kepercayaan bisa nuwun kanugrahan. Wong setan ngger ora dipateni ya mesti Rama sampean Ndara Werkudara mesti akeh matine tinimbang marine bener kowe rek patenane.
Kang Gareng, Kang. Ngapa? Kowe sebenarnya kepriye karepmu, Kang? Karepmu kowe keprimen, heh? Ya karo keprimen-primen kok. Ngapa sih? Kain Ndara Srenggene iki putrane Ndara Werkudara, Kang. Lha ya poran. Lha kok wong kok lagi gelut karo Ndara Janaka, Ndara Janaka iki momongane dhewe nek nganti tiwas priye? Ndara Janaka tiwas kepriye? Tamu kok Srenggene kae lho, duwe sungut, duwe capit. Nek tamani capit kepriye? Nek mati kepriye Ndara Janaka? Ayo. Dia mati mau ngurip aja dia mati kok. Yang mana kok udah bebek banget kok. Mungkin kok diperkara. Man jujur mana. Ih bang. Ngapa jadi kontrol lu? Kue kore tahu-tahu ketone sengit temen karena Ndara Janaka kue kan. Dia man sengit-sengitnya dawek. Masih kak. Masuk kan. Masuk ke primen. Ora tahu-tahu kowe kok ketone sengit banget karo Ndara Janaka. Wong aku wae misah kowe kok malah adu, eh? Apa kowe duwe masalah karo Ndara Janaka? Lah. Janaka kok digugu. Lah kowe karo Ndara wae ngaran-ngarani kaya ngono kuwi. Lah wong kebangetan kaya wong. Lho kebangetan nang apa? Aku tak takon, Kang. Sepira larane nyong dong lah karo Ndara Janaka lah. Lah kowe ditapakake ditempiling karo Ndara Janaka. Lah layo ngalung ditempiling kok. Lah ditapakena kan. Lah domong si domong nyong telang sapisan. Tekan dak natong langgar kok ora ngandel. Nyong kowe ditangisi anak, ditangisi bocah kayak gue. Bocah harus ujian sekolah. Bocah gue harus ujian sekolah. Uli melu ujian, nanging ngurus banget bayar lunas kayak gue. Lah nyong ngurung gue duit. Kowe ngerti dewek panenane gagal kenang bareng kabeh bukan. Lah ger anak kurang gak bawa duit. Pada waktu semana jumlah 750. Anak kau berapa melu ujian gagal itu ya. Hubungannya sengit kalau Ndara Janaka kau pergi. Kenapa nyong anu jajal-jajal. Nyong tuli pedus dari sekali si Ciktok pedusnya. Artek dol. Ya gue niatnya duitnya aku biayanya sekolah anakku. Lah kalingannya pun bagiannya kena urung kurang telung dina maning bagiannya. Pasare wedhus nang Kroya iku kowe. Dadi nyong jajan-jajan arep utang duit dhewe maring Ndara Janaka, jarku iki. Lah nyong mangkat nyong. Tetek-tetekan nang nyong bar maghrib nyong maring omahe Janaka. Rika, iya. Lah kok bisane bar maghrib lah, kanan-kanan tenan bar maghrib biasanya tenan lagi pada makan malam aja kowe lagi pada nyorek. Hitung-hitung nginget nyora-nyora nang umah ujarko ya gue. Nyong bar maghrib ketimik-ketimik grimis magane lah. Maring unen Ndara Janaka. Tekan umah. Tekan teras nyong dodok-dodok. Dok-dok-dok-dok-dok-dok. Assalamualaikum. Dok-dok-dok-dok-dok. Assalamualaikum. Ndara Janaka ora metu. Sing metu rayate. Waalaikumsalam. Pak Gareng, wonten apa Pak Gareng? Iku rayat. Nyong takon. Bapak teng dalem, Bapak. Wonten sedahar. Sedahar, nggih. Sanjangaken nggih, Gareng dugi kene niku, nggih. Ya rayate mlebu jero nyong tunggu nang teras ngetitir. Sedawane rayate mlebu. Nyong jambatin daging konyong kon mlebu mesti kon nyorek mesti karena wedang teh karo gelas gede kon nyorek mesti tetunggoni dia ora diundang-undang nyong ya ora diundang-undang ya terus rakyatnya metu maning
Pak Gareng kan melebet rin lenyong melebu anu bapaknya sih tembunyi sih bapaknya sedahan nyong melebu jagong kan nang merisban sebelah kudon kae sing cat ijo oh yang ngerti nyong kan nyong jagong suwe nyilet kesan nyong cas cus tenyong ora diundang-undang yalah sekelikikan betenger ya biasanya ditawani dia ora ditawan-tawani langan tintong rokoknya tak cuncak nang asbak Nora Jano kok metu oh gareng yang aneh ngge darane ana apa reng langge sowan kula mriki ndara pindah ya laturahmi kaping kali kula ajeng nyebrang duit anak kula niku ajeng ujian ning kula ndering duit ajeng adol wedhus wagiane kena kurang telung dinamani kula tek nyelang duit 1000 sebab anak kula butuh 750 mengi telung dinamani kula adol wedhus ini kula sahur nah terus lha kon Ndara Jana kok ala rang wingi ya apa teko ngeneh ya anak mriki yo ora ana rang terus go bayar karangan kae wetan ngomah bayar karangan pamer utang idut 1000 ora diwae bedhedhek pisan lung utang duit ora itu kok bedhedhek iki karepe kok lha ya ujarku lah cilik sapa sing ngomong mbok nyong yo akibat pacaran kayak gemen karo Ndara Dewi Sembadra mbok nyong sing go anu surat mien Ndara Jana kok nulis tok korek nyong penukuk na kertas sing gemen panane pink nyong sing melempit nanti dilempit tuh main ya kayak gawe kayak kayak dilempit lah main pokoknya lah nyong pegawaiannya nyong sing gawe layang orang kelingan jasa sing kaya itu 750 ben nanti jangan yang nanti nembung 500 orang ini nanti nembung 300 orang dewae duit itu ya dan nyong jelebat terus nyong pamit bali gue kan lulus orang dewae duit separak-parak kakak terutang kaya ndonya ngemis jujur ngono pakai ini bingono bodoh alah kang mung perkara kaya ngono wae kok pengalah. Alah kok kepriwen bae bodho-bodho ngono lah. Pateni bae ngono kadare kaya suwe beko. Alah tak ajeng iki.